Kowe sapa, Mbah? Aku Bathara Yama Dipati. Kowe ya dewa. Dewa. Dewa raine kaya barongan. Pancen aku sak rombongan elek dhewe aku kok, Le. Kowe sapa? Bambang wis anggeni. Kowe gaweanmu apa, Mbah Yama? Gawe aku njabut nyawane wong. Yen ngono aku jabuten. Wong enek tulisane kok njabut. Ya ora duwe hak kowe iki ngopo? Aku arep takon. Takon apa? Sapa bapakku? Ora ngerti. Ibuku? Ora ngerti. Tonyo. Kowe ya dewa? Aku tukang son nek. Oh ya wis, selamat. Nah, era muni tukang son raman. Iya, bisa ngene. Ora nek sing ngerti iki, Mbah. Noleh ora ono. Roh apa? Kayak ana dewa nganggo seragam abang. Kae jenenge Bathara Brahma. Bathara Brahma iki dewane geni. Dewane geni. Heeh. Kaya ditakoni. Takoni. Nek ora ngerti, Jotosen cangkeme. siap, Mbah. Engko enek lakon bae ditonyo karo putune iki. Rasakno Brahma kuwi dadi wong tuwa miyar-miyur. Kowe sapa? Bathara Brahma. Kowe sapa? Bambang Wisanggeni. Sing ngamuk dudu wayahe. Dudu wajine iki kowe. Yo, aku sing ngamuk. Asli sak nomor bocah cilik yahene ngamuk iki genah putune wong gendeng. Yes, ben putune wong gendeng aku mau arep takon. Takon apa? Sapa bapakku? Ora ngerti. Ibuku? Ora ngerti. Tonyo cangkem. Jos, Mbah. jos. Pokoke petuk karo dewa, jotos cangkeme. Aduh. Nek aku mau jotos sak kayange. Lah aku lak manut karo kowe to, Mbah. Manut apa? Pokoke petuk dewa, jotos cangkeme. Sampeyan dewa apa udu? Dewa. Nek Aku rombonganmu ngono lho. Apa, Mbah? nek kewan lebu cangkem. Terus piye, Mbah? Kalau eneng dewa tangane papat ke takonono ora ngerti jotosen sisan. Yo. Aku pimpinan Suraya pukulun Bathara Guru. Aku ora takon bapakku sapa? Ora ngerti. Ibuku sapa? Ora ngerti. Tonyo. Mudha tama jaga. Leren, wis ngene leren. Wis marem to, wis njotosi dewa. Wis, Mbah. Lah, bapak kita ki ora mapan ana ing Kayewangan. Nanging wong tuwa kita mapan ana ing Ngarcapada. Aku mbok diterke, Mbah. Aku pengen sungkem ana ngersane wong tuwa lanang wedok. Ya. Tutna lakulun ya. Tutna lakulun. Ora petukne karo bapakmu lan wong tuamu itu.
Thank